Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Hai. Ketemu lagi di channel Edar Hati, channel yang saya menghibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, iki apa menebus kesalahan dinggini Bu Yuni merkano dimang sudah mengecewakan beliau dan membuat beliau menggembrong pemirsa. Bisa udah le deh. Semiran. Ndang tak di anjing tenan. Iki dadi apa menuruti kemauan Bu Yuni pemirsa iki nggo gula, nggo minyak, nggo apa segala macam ki entek ngono padahal kan urung tanggal 22 tapi ya, ki wis disiki pemirsa. Tukangnya kan yo butuh kuwi to, Nduk. Yo kopi, gula digoreng nggo cemilan. Kuwi gak iso ditunda kebutuhan kuwi. Iya pemirsa, dan iki ngetepaki pas Mbah Sis urung pulaan yo. Jadi yo Mbah Sis iki kan cara monopi. Jadi yo wis lah yo. Apa jenenge? Warungnya kui orang dibuka sih begitu dan tidak kulaan dulu. Jadi engko yo apa bungkus no gombah sis, dia mau Mbah Sis yo njaluk dibungkus no apa makanan lah pokoknya engko tak golek no sing enak yo. Dan iki pokoknya pas blonjo orang tak ketok no full yo, mereka nongko apa sekalian tak dadi no siji karo pas maem karo bungkus no Mbah Sis. Soalnya pemirsa ditunggu keseruan konten kali iki, nek nonton aja di skip apa? Tuku iyo pak, tuku itu iya apa? Ini Bravo kuyo. Emang ini iwa apa sih? Ini Bravo pas itu kok ada Mas Dimas di ini crispy, iwa crispy. Oh, kedapi ini kuy lho. Tantan bingung iwa ngecek ini omongan. Semirsa ya, gue kalian sing lagi bergabung di channel Edar Hati, ojo lali di like, komen, dan pastinya ojo lali di subscribe dan di share video-video ini biar makin akeh wong sing nonton. Wis ngono ya, aku tak berjalan sing kurang wis tekan kono bakalan tak syuting meneh. Cus. Nggak ngitung duit kok ya. Duit apa? Jus, duitku odol-odol gini Mbak Ani. Iki dadi wes pertama ki yang ini ki beng-beng. Heeh wes kare enda ngambil. Ki alhamdulillah nganu pemirsa rondo sepi yo Bayo. Dadi yo ben iso luasa, ben iso pencilaan. Ayo Patrice, kamu nanti jangan lupa untuk mengambilkan galang Sarido dan juga Gozali yo, oke? Jus. Kono telak tikus. Wis karek wetan telak kucing, telak tikus, telak ae sapa mbok borong wis karek kowe pokoke wis sak senengem pokoke ya timbang kok aku mbok hajar militer di jajal jenenge telak tikus sing pengen roh aku. Walah, senengane Intan ki ngono kuwi. Nah iki lho. Aneka jajan ning kene pemirsa. Lho pemirsa. Seneng Intan senenge ngono kuwi. Ya Allah, ya wis ayo cus. Petris kok aja ilang lho Petro. Ndang nduk, Pet. Ndang Petris seneng anem sing apa Petris? Galang membol ambek kuwi. Dan juga Gozali o Petris. Cah kae iso ucul loro, Bu. Cah kuwi nek wis bersama bahaya lho, Bu. Coba beno bersama. Piye? Kadung anak. Oh iya, anakku sapa? Bambam. Oh iya. Sampo ambek apa hand body lotion nggo Bambam. Sampo. Emang Bambam ki ditumpang Switzerland kowe ilmu kondi ya pak? Kan sabuannya siksa lo nolo ben wangi alah Intan kok yu meri cah malah meri ijek masih dok ya, apa sih bu, apa sih bu, apa sih bu kan ijek dua di rumah Bambam buat tukok no deknya yu pengen dah ya juga siji yang juga siji deknya meri karo Bambam pemirsa deknya pengen ke logo lek iya iya pit ben terjauh dari abab-abab badak ngono lo Masuk Bambam nganggone Switzerland lah, Pak. Iki yo nduk ya, singgo mandi, nggo mandi Bambam iki ya. Ora, iki pemirsa piye lah pemirsa jane iki masuk nganggone Switzerland, ora Switzerland, Pak. Wangi enggak? Iya, memang aku tak ambil hair dryer diandu. Sing hair dryer ambil ngandu iya aku repa mok cengak-cengek tok. Iki apa? Iki lho Pak, gak ada si Bambam, Pak. Bambam lanang iki yo sing lanang ae. Alah, ngono kuwi sing penting wangi pokok man. Ambusek Pak, ben gak lenget koyo kowe. Carane yo dicusek apa? Aku terus kisi cium aku Mas. Nah, iki tanda-tanda gitu gitu. Saya kok langsung PKU. Wes iki tanda-tanda iki. Pokoknya ora PKU yo umum pemirsa. Wangi. Bubble gitu. Wes kuwi iki paling sing nggo lho repa pemirsa, tapi mengatasnamakan Bambam. Cah iki senengane ngono kuwi soalnya padahal wes minyak goreng tuh. Iki ibu sing entek apa sih? Gula titik kene sih ibu ya.
gula, minyak goreng kebutuhan sehari-hari pemirsa. Irene opa, mam jenengan jupuk sing pundi minyak goreng lah. Gulane entek, minyak goreng. Mosone kene entek. Guloku, guloku. Gulane iku. Ya wis ayo rono yo nek kene anu lagune banter soalnya cus. Jadi anu pemirsa, apa jenenge ibuku tumben hebon jenengan dek tumben tumbas anu kara kenapa santan kara. Ayo ngarut aku. Ayo ngarut ayo ngarut ning kene lagune banter banget ya Allah. Banter sekali. Lha iki biasane ibu marut dhewe nek pe masak. Iya. Cah loro kuwi delok umate dongane anggar barengi gumun aku ora. Intan aja melok-melok intan Mbak Indah ayo. Aja melok-melok umat yo intan yo. Janten anake. Ya Allah cah kae Bu. Jane piye le Bu? Jane cah kae kok iso malah selurutan ngono kuwi lho. 1 2 3. Iya iya. Tak kongkon jungkel mono ya Allah. Tak kongkon jungkel ngono. Heran ngrasakno pe sepi ya dadak kaya ngono kuwi. Sabun opone, Bu? Bu. Sabun mbombae berarti ning sebelah Bu. Nek ning kene iki sing kanggo cuci piring ngono-ngono kuwi. Iki kemarin kan tuku sabun, Dok, sing Smart-Smart apa kuwi untuk hadiah piring cantik. Ibu pengen nih, Dok. Kali-kali ya. Ayo, walah. Ben. Mas kecil kurang bahagia beno-beno lho kecil. Ayo, ayo. Ya Allah, dah. Ya Allah, dah. Ya Allah, cak jane ape piye leh yo. Yo. Astah. Iki jane sing kudu mbok surung ki Bu Yuni, mergo ana sing disenengno ki Bu Yuni ora mah pitit mbok surung. Bocor nek mambu sempak niki piye leh yo yo. Endi sing kaya macah ndi? Lho sesuk nek pokoke Mbak Indah numbasno ibu. Sing iki lho, Dok. Lho, enek tulisane ngene iki lho. Gratis piring keramik. Padahal piringnya iki tuwipi sih ya, Pak ya. Ngono iki. Lha apik jos sono. Sing iki rada kandel rupane coklat lho. Tak critani ya. Oh, apik ya. Dalam 1 bulan ibu biasanya kan ngene iki 2 nek nek tak hitung ngene iki ya. Bayangno, kok Mbak Indah iki ya Allah. Tuku peng peng 12 yo, Nduk ya. Iki entuk piring sak losen, Mbak. Ya Allah, tulung. Tulung pemirsa ya Allah. Tengah nek kok nang ngene iki ya, Nduk ya. Iya, heeh. Oh iya. Smart. Iya. Wes saya lanjut mau benar. Mau apa lagi? Iya, Pak. Nek sing ada rantang lho enek. Gonggong enek. Sing ada rantang lho enek ya. Kowe sik alhamdulillah pemirsa wes bar blonjo dan wayahe kita mengisi tenaga ning Java Nila biasa. Jadi apa iki? Kok jare cah loro iki kenapa ya Allah Gusti? Aja lali cek suhu. Oke, sudah di sini dan wayahnya kita untuk memilih menu. Intan mami apa Intan? Sego goreng. Nasi goreng ae. Jarine dia mau pengen ayam kremes. Lah yo. Gak sih do. Jarine mau pengen ayam kremes. Senengane kan ayam kremes jarine. Iya ndak padu mbek ibu. Ayam kremes. Oh iya. Kan gak ya. Tak kira dene ya wis gak popo sego goreng ae ngono teman ya wis gak popo. Anu ndak Intan. Dik padu mbek Intan ayam kremes terus ayam sambel. Apa kuwi anu kuwi ana sambel terus jarine asem. Pun temen iku ki pun enten sambel ibu. Oh iya. Jangan asem. Dadi ambek jangan asem. Oh gimana Mbak Intan? Mending ning sebelah kok sik dhewe. Sebelah kono lho. Ben gak patek anu. Oh, iya wis kono pit berarti. Wis nulis Ibu. Wis nulis Patricio iki. Di mana persane kuwi? Repa apa pengen opo Repa sekarep? Nek ayam kremes iki berarti iso nasi. Wis wis ana nasi iki yo mosok dikongkon nganu pa? Ayam kremes dikongkon sampe ayam kremes tok mosok. Tempe goreng kan. Ayam kremes pit. Ayam kremesnya pit aku awakmu yo yo ayam kremes. Yo aku cek mikir. Jangan asem. Lah mbek budi yo kok sik to masih tinggi nek jangan asem ki kok mbek budi soalnya aku sak porsi ki akeh. Daripada aku mubazir ora ngono. Ini satu. Ya sih jeruk. Ayam kremesnya wis lancangi sik sayur asem sik. Sayur asem? Heeh, sayur asem. Sayur asem apa jenenge iki? Sayur asem Java Nila. Java Nila. Yo. Yo sayur asem Java Nila pit. Ya, terus, awakmu apa, Pit? Awak. Kose aku tak milih sih pemirsa yo cus. Jenengan kenapa buat ibu yo, Bu? Saya pemirsa aku tak milih sih cus. Lah Intan? Yo siapa pemirsa? Aku tak mam siapa pemirsa. Kira sini bisa nih guys, sing bom bisa nih apa ngamen nih guys? Untuk sekian warna, saya nih bangga. Yo kan yo Intan ya, nungguin.
Wes pemirsa aku tak paham sih apa itu. Cus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes pemirsa, wetengku gak tahan pemirsa. Cus. Ngono ki piye? Nggo kalian sing kepo karo konten-konten Intan piye ana ning fanpage jenenge jalan-jalan kuliner pemirsa ning kono ki bener-bener pure Intan bendino ki angel banget. Biasanya malah Intan kan sing duwe channel yo, tapi ibuku sing ngeblok yo ndremimil mulai dhewe. Soale kenapa? Iki mau yo, Pak. Yo, Pak yo. Kan tak jangan ngeblok. Bu, wetengku gak tahan. Otomatis kan perutnya gak tahan kan budhe dikancani masak to. Wong pengen gawe masakan sederhana ket esok kan udan deres ya, Nduk ya. Udan deres ning omah kuwi enek mie, terus karo ana tempe. Dewi kan tumbas tempe bakal. Anggitku tak gawekno kering karo mie. Ngono kuwi wis ilang. Ya mah kesenen ibu sopor, soalnya sopor ning omah dulan iki ket kumpul. Pokoke bar mandi. Terus ilang. Ilang pemirsa. Terus ngene Nduk Tan, iki kan kontennya Intan. Seumpamaku pemirsa takok, lho, Intan kemana? Yang punya channel kok hilang? Jawabannya emang piye? Intan neng di? Neng mbak bayi karo neng kamar, Ipa. Neng itu terus piye? Padahal kan kontennya Intan. Harusnya kan Intan muncul ngono lho. Nah, sudah datang pemirsa. Iki dadi ibuku selalu neng ning kene kuwi dibiasakno nganggo sayur makme. Iki lho, iki sayur ning sop iga. Kuwi tek nguri ya pit gaya dene iga iganan. Iki Mbak Indah yo. Iga bakar Mbak Indah. Nggih, iga bakar, iga bakar. Iki kuwi. Kuah iga. Iki ndak kuah iga. Sayur asam. Iki godhong apa Mas? Melanding. Kangkung. Oh, kangkung Mas. Iya, iya. Ku ngen kuki. Iya, Intan. Ya, itu ayam kremes. Mas, mungkin mas, sampai ke dua Mas. Dua apa pira? Bungkus kan. Mbak itu. Itu Mbak itu. Mbak itu. Lanang. Mbak Lanang, Mbak Kong. Mbak Kong bebas ya, wis di pemirsa iki wis tak anoni. Mbok pesen ning kene kowe. Ya wis karo ono e. Bocah nek McDonald. Jadinya yang dibungkus dua Mas ya, ayam kremes tanpa nasi Mas. Nah, iki pemirsa, iki mejane ora cukup dadi dionono karo mase digabungno iki mejane. Ya sendal gak ning kene. Sendal iki ning kene pokoke kosong. Wis tak gak apa-apa, sing penting jenengan karo Intan ki ndang anu. Intan udah cuci tangan. Jangan lupa berdoa dulu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rezak tanah wakina aja benar amin. Ibu jangan lupa berdoa. Iya lah. Agama ada masing-masing. Agama ini apa lah jani ini kok yung gumun aku ngerasa no pedit. Merasa gini mbak iya. Ayam, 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 ayam. Ini punya aku pemirsa. Enak sekali, mari kita makan. Kayak Pak Iji ini kono muluk mah, kaya usah nyenyeng kok bayani men wong gak duwe kok yo nganggo yo kan yo nek pitit ku cah sayur-sayuran ngono lu wong ambil sayur lah. Ayo sayur Intan nanti maem. Intan kok tumben gak muluk Intan yo. Nek sayur dok ge. Dek sambil. Nek gak seret. Nah kuwi. Intan ben gak sereten ben anu ki mame selalu nganggo sayur. Sayur. Kuwi kuah endah. Kayak sayuran yo ben. Kok rasane enak banget. Hmm? Enak. Enak banget. Alhamdulillah. Itu ada yang datang lagi. Oh, jamur pemirsa, jamur sama tempe tahu. Dimanapun makannya tempe tidak pernah ketinggalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wes pemirsa yo iki aku tak maem sik, tak menikmati bagaimana nikmatnya makan dengan keluarga. Awakmu sing urung maem yo aja lali maem, kesehatane dijogo. Musime lagi ngene iki yo Pit yo. Kesehatan. Mari kita he. Mantap banget. Wes mari kita makan dulu. Engko tak syuting meneh. Cus. Alhamdulillah pemirsa, dadi iki wes rampung maeme dan wes entek kabeh kae sing dibungkus nggo Mbah Kong karo Mbah Sis. Iki piye, Pak? Wes sangat bededeg. Sangat gak bisa banget ini kayak. Sangat mengerikan banget wesan. Kita kok masak cek tuh. Tapi enak yo. Enak banget. Enak yo. Recommended untuk warga Cepu. Yus, kui pemirsa soalnya ki resto langgananku pokoknya ini yo ning kene ae. Ning Jawa nila pokoknya ning deretane Brabo ngono kuwi. Dadi kanggo kalian aja lali juga menjajal rene yo.
Wis pokoknya ngono ae yo Pak yo kontennya yo. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe, di share sakake, dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Donga dinunga, muga-muga diparingi seger waras panjang umur, diparingi kelancaran rezeki, kelancaran urusan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Pokok intinya doa yang baik saja. Keluarga bahagia selalu. Keluarga. Wes menengai. Maskernya tak do. Mas pemirsa, iki aku tak perjalanan mantuk ya, ngono ae ditunggu konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.